Project. Yu Chandra Pesona. Alera buka kenangan.
Diajari Mas Joko. Ya Allah, masa Allah. Ngono ki lagu omyang ngono ki suweneng aku. Ya lah tak rekam ya to, Pak. Panyuwunku pring sliramu panyuwunku mreng sliramu rungono tangising ati iki aku titip salam kangen ning ati.
situ Mas Bagus. Anu, niki bablaske mergo waktune rada mepet nduk Puput, Pak Didarma, Pak Didar atau Mbah Nuwun. Niki bablaske spesial ke Mas Waluyo niku ninggal katresnan. Nggih, siap. Nggih, nanti spesial buat Mas Darman 1001. Bismillah, mudah-mudahan masih cukup waktunya. Monggo. Aja Mas Sulus, niki mangke bablaske ninggal katresnan minangkani pambutan spesial buat Mas Waluyo. Ki mangke Mas Darman mangke spesial 1001. Ya, ninggal Nah, katresnan. ini cukup waktunya menjelang sholat asar. Ayo. Puput. aja Pak Didar harus bangun.
Nggih Pak Dar matur sembah nuwun nggih. Mana? Oi. Oh Mas Joko. Yo. Iki Mas Joko. Habis. Atas awakan saka kaduan ngaku sampe indah lan payungan sapa kae satane nate tebungan atiku dadi ratapan. Wong ayu sawangen ragaku iki rina wengi kandhang reriku ati. Wong ayu sigaren dadaku iki amuh-amuh nyawiji. Keluarga besar saking Cikarang, Mas Gondrong saking Depok. Atas sawang kae saka kaduan ngagem sampe dalan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi ratapan. Kabehne kangen semu. Besok aku bisa nyanyi. Wong ayu sawangen ragaku iki rina wengi kang dadi reridu ati. Wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku hampung nyawiji. Wara
rasane mandeg ning gulu wong ayu tembenge ora kaku puput ayo Ojo gawe bingung rasane pikirku godhong tela iso kena tanggung pancen sing tak rasa rasane ya ora doyan rasane mandeg ning gulu rapake balen Legedut Mas, legedut. karo
bajane Bos bajane bejo dewe-dewe. Moga-moga bisa awet salawase. Bali meneh. balik wong ayu Oh, Bali meneh. rasa wong kae saka kadoan ngagem nyampe tindakan payungan sapa kae sajake nate tembungan atiku dadi Aku sing paling spesial Mastri garbane wong liya garbane wong liya tane kuning sapa kae sajake sing montang manting besok kapan aku bisa nyanding Wong ayu sawangan ragaku iki. Rina wengi kang dadi rerindu ati Wong ayu Wong ayu sikaren dodoku iki tresnaku hampa nyawiji balen mas bablas ke balen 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 sok Monggo Mas Tri. Yuk balen Mas Tri. ya Allah Bar balen kok baru GWR.
lek kecemplung kalen timbang golek luwe becik ayo balen es titik sing dadi anteping kalbu tak belani duwe raga tulus sing ati GWL sekaligus saya informasikan buat Bapak Ibu tamu dengan yang merasa mempunyai mobil dengan plat polisi B2623 KMN mobil Innova. Sekali lagi saya informasikan buat Bapak Ibu tamu dengan yang merasa mempunyai mobil dengan plat polisi B2623 KMN mau digeser mobil Innova. Ini karena ada kendala mau keluar. Aku Mas Gino. sing tak tresnani arep awake among tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu papucane ngati Sambil HE Kak Mel ini saya informasikan buat Bapak Ibu tamu undangan yang merasa mempunyai mobil dengan plat polisi B2623 KMN mobil Innova dimohon digeser karena ada kendaraan mau keluar. Sekali lagi buat Bapak Ibu tamu undangan yang merasa mempunyai mobil dengan plat polisi B2623 KMN Innova dimohon digeser. Monggo Mas Gino. Neng apa sliramu tega
Rayit. Oh Mas Tri mau wis kabeh kok. Mas Edi mana? Oh Pak Dekemis. Mas Edi Ya. sudah dahar dereng Mas. Nanti dipersiapkan nanti aku ngerti lagu ini Mas Edi ini lagu ini Mister Mendem. Oh yes. Ya, aku nanti setelah ini monggo bergabung sama Chandra Pesona. Monggo ditelas kirumin. Napa tas wonten Mas Gondrong? Mas Gondrong niki dulur-dulur pasukan-pasukan setelah Argentina nanti bablaske napa melih? Sampun, oh siap. Pak Giman? Lagune napa melih? Teteh sing bablaske tresno. Teteh sing Teteh sing tresno. tresno. Ini Iki ini ora spesial ini? kat. Oh, Ada ya? ono. Kah? Ayo Pak Dekemis. Neng apa sliramu teko atiku kerono-rono Gustiku lonyuwun Selamat datang buat Mas Joyo. Monggo-monggo. Iya. Monggo Mas Joko. yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresno janur kuning lengko-lengko sapa wonge sing ra nandhang wuyo Ini Mas Joyo. Joget aja linggo. Pamujiku ayu sego sliramu ora bakal lali nadyan sewindu tresnaku Pak Nanot. Papahmu lagi dahan. Ya, ntar dulu. Allah Pak Nanot. Pak Nanot. Enggak Pak Dinano. Didongake muga-muga bisnise las. Nah, Lancar. Amin. Sukses. Amin. Makin jaya kaya raya. Yes. Udah kok langsung. Dongake sik lho. Iki siji. Ae. Ae. Lah. Salah. Iki kula dereng. Tresno Chandra Pesona
tresnamu